Ngomong aja sih. Ayo ngomong. Ngomong sih, yuk. Cepet. Kok lali aku tahu buku ndoknya ora tak cemplungno tak. Dua. Lali ada pecah lali gue. Kopinya nih dulu. Sugeng enjang pemirsa. Ibu mau arisan. Berjumpa lagi di konten ini, pemirsa nggih. Heeh. Bu arisan? Yo, mewakili Bandi. Ndah, jam piro? Jam piro ya, Dek? Jam 9. Kalau pulangnya kapan nanti? Ya, mau sediluk tok bayar arisan besok. Wow, mana ya? Yun tau remek lebih cukup. Nggih mengke tak mriku saya aku ngono. Tak goreng nondok intan. Dekne muni piye? Maksudnya gue darani lali. Nggih mengke tak mriku aku. Udah Dewi ning ndi Dok sepi Dok? Bunda Dewi di rumahnya Mbak Dami. Rene lho, kok Rene kok adohe kok ngene Pak Lurah sangeteng. Nang omahe Mbah Dami. Oh. Mbah mek apa gak roh. Nek sido aku Mbak Indah kira ke Rene lah. Apa mau apa rene? Ngomong ini, Mbok. Aku pengen rono, pengen apa jenenge? Mbok masakno sambel bawang, mbok ceplokno ndok. Iya, aku ngono. Nek sido. Nek sido. Insya Allah. Ndak rono. Iki mbok ketokno apa? Apa nih? Ono? Pengen kita sarapan tak tinggal. Masake kok ya. Masak apa engko Ibu? Tak jangakno pening ya. Ambil ya, goreng tempe ya. Goreng apa, Dok? Lah iki apa? Mah, jolele aku biar. Iwak gurami nek ciri-ciri biasa. Mah. Tidak. Minyak. Minyak. Sekarang minyak ini pemirsa nggih. Ini 23. Dek nanes 21, ini 23. Terus ya, iya. Ya. Tuh. Aku digawekno apa? Nek esuk ngombe ngene iki pemirsa. Awak alhamdulillah kok yo. Pino wis sambatan sik. Tuh. Tun. Tun. Ose guntingnya ciblok. Lah kok iso? Mbok. Pakai kene. Gunting. Wis ditotong kok lak wis. Iki ape jam 09.00 buke jam 09.00 budal ya. Iku lho nduk bandumu nduk tolong nduk dikondisikan. Nah. Jerere panu bunda ning sawah. Dah kuwi krake. Ya apa sing resik ya? Nek gak resik, Bojoku ya brengosen. gampang solusine. Digawa ning gone tukang. Tukang apa, Bu? Ya apa ora roh. Tukang Garukan. sekel kayu apa tukang apa ya wis bener nih tukang garukan. Garukan apa? Ya tukang garukan ning cepuan nek. Tukang potong rambut to. Ya, potong Sing rambut. cukur rambut ngono kuwi to. Berbisop. Berbisop turu berbisop turu. Olah banter cah nek nyapu. Nah, gini wis resik. Yo sik lek ditata sendale. Sendale ditata, guys. Arisan sedelok. Wis mampir blonjo.
tuku lombok soalnya Mbak Indah pengen sambal bawang. No. Wes. Darene urung deh, lah ikrake kok juga lah, Dok. Ikrake, Dok. Nah, jas ikrake juga. Iki ngisor-ngisor ki lah, Dok. Piye lah biasanya nek nyapu piye dek laren bertanya-tanya. Kalau Bunda mbok goleki mang. Bunda kondi. Iki lho, Dok. Iki nyapu ki lho, Bunda. Ya harus lah. Umbah-umbah wis iso. Oke, iki tak ngene iki. Wis dah. Iso. Ngerti gatekno derek. Ora rasa banter-banter. Bunda pengen deh. Apa pulang? Pulang sikile lho, sikile kena. Dah sampean nggih. Lah kan kok sawah Bunda. Bunda kok sawah? Sesuk panen Tan. Panen sesuk. Alah Dek dinteni esok sore darah ya sesuai. Nek Pak Uda kan panen. Iya, Pak panennya dikian Pak Uda. Dek Susi. Dek Dewi, Dek Susi jek kerupuke ya. Ya wes kok tak tukonane. Iya, aku tak yo tuku 6 kok. Wis mbok sindene Susi. Iya. Lah dikeruk. Inilah wajah Inten New sing nyaponi latar. Umane krupuke, Dek. Engko endah perene ape njaluk nyuwun maem sambel bawang, lawoke telur karo tempe penyet karo kerupuk. Iya. Wes. Arisane diundur, nggih. Diundur dinten Senin. Halal bihalal. Lah Ibu berarti mboten mirsani HP menawi. Yo, Mbah Yi niki lho tutup nggih kantore dinten Senin. Dalem? Oh, nggih Mbah Yi berarti dereng maos. Matur suwun nggih Yang nggih. Oh, tesih tutup. Nggih, walah nggih. Sae kembange. Nggih. Lho, difoto jas niki. Walah daleme jenengane buwer sih asri ngeten kok Yang ternyata tutup pemirsa ternyata arisane hari Senin. Mbah Yi paling gak diwaos teng grup PWRI nggih Yang nggih mengke tak lapor Bu. Dalem nggih kalih silaturahim lah kembangin jenengan walah jos-jos niki lho Yanti. Terus pemirsa tak laporan Bu gak sida harisan soalnya hari Senin. Kembangin jos. Lalapan semangka niki lho Mbak Li. Lomboke seprapat. Campur. Iya, campur semangka. Lombok seprapat Mbak Nana. Tempenya udah habis ya Mbak. Terus piye iki engko? Tempe ndek ini. Oke, engko indah Mbak sing njaluk iki. Mengke ajeng mriki, Bu, aku gawekno sambel bawang, tempene penyet ngoten. Ngono, Mbak. Nyegat Mas Pras. Nek menawa eneng, nek gak yo mbah. Aku tak nyuwun kuwi lomboke seprapat, ki ambek semangka. Yes.
Nggih, sampun pun mlayu. Ora tarik. Niku leh kinaran nika November iki. Nggih November kok. Nggih. Mbak iki tuku kecap tok piring ngono. Oh. Kirimi kuwi. Heeh. Gula abang aku cek ora ya gula abang ku cek. Mbak pani. Wes kuwi sik Mbak Nana aku kok tak golek-golekne. Aneh sanek Dik Susi resik terus ngarep. Ora kok berusaha pemirsa resik terus. Alhamdulillah. Kol. Bakul. Tumbas. Telur setengah kilo mbek kerupuk. Tumbas kol. Kandak nombahi do, arisane diundur hari Senin. Telur setengah kilo. Kerupuk. Kerupuke sing putih, Nduk. Sing putih kabeh nek pira kuwi? Ya sempat 4 kabeh. Ya wes 5 kabeh. Terus apa lagi? Terus obat moto. Monggo dilarisi nggih dilarisi enten wedak, enten tepung, enten mie, enten es batu. Es batu nggih wonten. Moto, Dok, moto cilik-cilik. Berapa? 2 saja. Kuwi marai pinter, Dok. 1.000. Iya, Tang. Ini 14,5, berarti 15,5. 15,5 sama ini 2.000, berarti 10. Iya. Berarti 25.500. 25 ya. Ben pas 26. Batine, Bro. Gak apa-apa le, aja. Lah kan ambek kuwi lho Nduk apa nek ngarani? Iya, gak moto wae aku sithik kok. Iki lho, Nduk. Oh, salah. Kita kulit mek dhewe minta. Salah kilo, sing kuwi lho. 5. Sing kilo 100. Aja kok, Mbak. Aku gak disusuk. Loh, ya wes. Susuk iki yo angel, Mbak. 25.500 kebaya 1.500. Hei, Apa? sing rasa sapi ae. Ini rasa sapi. Apa ayam juga apa-apa sirupane abang kuwi lho Nduk iki lho. Iya, kuwi yo. Sithik ayo, susuke kuwi kabeh ae, wis gak usah susu. Bismillah, laris manis ya, Dok ya. Semangat ya. Ya Allah, ngene iki numpak motor. Iya lah. Lah piye? Plastik larang loh. Iya, ora apa-apa, Mbak, tapi piye Tapi ada sebuah toko yang bilang begini, aku megake kok kono. Anu Mbak nggih beto adah ki ya, Mbak. Kula mboten beto adah ya, aku ngono tak ada jok. Ini sing Oke. ibune. Ya, Terus ini kerupuknya. Oke, terima kasih, Nok. Kandhan yo. Mamam ngomong, "Nek tuku kerupuk aja ning ndi, ning nggonku." Ya, oke ya. Cus ya. Sama-sama. Loh, wis untuk belanja lagi pemirsa. Wis. Oke. Iya. Iki lho, Dok, wis. Masak sego iki lho, Dok. Lah. Iki nek ning kene nek jenengno iki ngroncong. Heeh. Banyu molak-malik. Heeh. Sego, lho. Sisa nanti. Ndak kae nek kerasa apa? Kerasa nggih? Ku Kerasa nggih, Dok? kerasa kuwi lho. Cedak HP ku. Blonjo. Masa apa? Meneng ae. Mbak Indah pengen disambelno bawang, telur, tempe, cuma golek tempe ning ndi rene kok. Mas Pras yo enek tempe mentah. Heeh. Genteni gone lek sum ngono. Apa iki? Yo tempe lah. Heeh. Genteni gone lek sum tempe lek sum.
usah akeh-akeh banyune. Longsen kok. Ini kok terus dientekno iki. Terus dientekno ning kene, ditambungno ning dandang. Ngono kan. Cecer siji berarti. Maneman kok nangis. Tak tumbasno semangka gimana? Kerupuk ya wis. Iki. Jagung. Sesuk tak gekno bakwan jagung nek jangan bening ya sesuk ya. Ini mau isi seprapat. Nunggu dulu. Ini semangka gula lapar. Telur emang nang jero jok deh kalau tak sipuk telur. Nang jok mau. Aku tak coba ya. Ijek pilek dong. Ini. Lagi penyu tajin kuwi. Apa jenenge? Biyen kan itu angger-angger perutnya kudu ra penak to. Banyune tajin iki lho nduk tak jukuk. Jukuke ya. Tak jukuk saithik. Ganti aduh, Intan nek ngiseni aja kebak-kebak nduk iki banyu mateng. Aja kebak-kebak ngene nduk. Apa kutah nek diangkat langsung tumpah ya. Ngiseni ya sak wajare wae itu sampai ngono. Saithik ae. Iya. Ini gelasnya boleh. Pimbung gopo? Ini ngadai tajin. Mbok oh boleh. Tapi engko isainah oh. Iya lah. Oke ikhlas. Ikhlas. Lho lah kok entek airnya nih san? Wis ora enak ya airnya. Tak roh. Apa tak juga? Wes sate dok. Gak sita. Tak apa-apa. Tak apa-apa. Gak apa-apa piye wong sat jere. Lah iku ya ora sida juga dong. Hop. Sak gede ibu. Sik. Tak cukup aku pemirsa kaji nih. Kedua tak baleni Mbah Dina masih barisan deh. Arisannya ditunda. Lho nduk kan. Nah, iki lho. Nah, iki jenenge air tajin iki kuwi. Terus diminum. Wes habis. Wes. Iki mben kekel nek ngarani iki apa ya? Keset ngono lho, keset. Terus lagi kok ditumpangno iki. Wes tatene sik. Biar kenapa? Aku mau bertanya mbak Tak pemirsa. dremel. Kita saling belajar ya pemirsa. Iya. Hablum minannas, hablum minallah. Hubungan manusia dengan Allah, hubungan manusia dengan manusia. Ini seumpama saya punya salah pada seseorang, tapi saya mau menemuinya itu seumpama bojek enek rasa gengsi atau bagaimana ada alasan lain. Tapi aku minta maafnya tak titipkan itu kira-kira boleh apa mboten pemirsa? Mana aku punya salah Mbak Intan. Aku selenggono, aku wis mengakui lah kesalahan, tapi aku ambek Intan sampai bertemu ki rasane ki wedi ngono lho, karena mengingat kesalahan saya. Di piye ora aku ora mangani wong adek. Yo pancen awakmu ora mangan wong, tapi pamane ibu ambek awakmu ape ketemu ki sungkan yo. Sungkan. Wedi ngono lho, ora Intan ora mangan wong. Aku ancen gak mangani wong. Ora mangani wong Intan, tapi ibu pamane mbek Intan ijek gak penak terus kita Mbak Indah. Nduk dah, awakmu kok pengen ngonggone Intan ngono ya. Yo Mbok, enak apa? Aku titip yo jalukno maaf karo Intan. Nah, seperti itu kira-kira boleh napa mboten pemirsa? Apakah kita minta maaf itu harus kita ketemu
hablum minanas bersama dengan manusia dan manusia saling memaafkan, atau bisa dititipkan saja. Aku titip Mbak Ida, titip kandak no Intan, pokoknya aku njaluk maaf. Nah, mohon maafnya itu titip loh pemirsa. Kira-kira sah, boleh atau tidak ya. Kita sama-sama belajar ya pemirsa ya. Kadang soalnya aku sering dititipi maaf ngoten niku sering. Bu, kayak titipan maaf, dek tawon do Intan ngene. Mboten napa-napa. Pun saling memaafkan. Ini kan. Ini nanti 30 menit saja. Bu, tak syuting lo ya. Oke, makasih yang tenis. Iya. Iku sego apa ya aku tak lali jenenge. Keberasanya Riki. Tembenya ya. Ya, kayaknya nak matang nak jos ya. Wah, lagi lho kan. Oke tak ah. Ketoki nyatane. Nyatane ketok. Tak ketokno kok. Wes pemirsa, kok dilanjut malih. Cus. Tak nutup ya. Terus enek 20 menit kok Demikian ya pemirsa, cerita hari ini sampai arisan tapi gak sido. Kenapa? Ternyata diundur hari Senin. Dan basis ora maos, ora diwaos berita pengumumannya. Hari ini halal bihalal. Jadi arisannya diundur hari Senin, ngono tok. Jadi di sini nggih saling berbagi ilmu nggih pemirsa, seumpama ada yang belum tahu jadi belum tahu. Kayak contohnya aku ndek ini kan ndelok ning gone aplikasi iku jerene sikat gigi sing wis jerebut-jerebut kayak rambutku sing dawul-dawul kuwi. Angger di kok ning gone banyu panas, molak-malik dikei garam jerene iso lurus kenceng kayak dalan tol. Ternyata mboten. Ternyata ya cek bengkong-bengkong kaya aku ngene iki rambutnya sikatmu iku lho. Solusinya hanya satu. Beli sikat gigi lagi di toko terdekat. Nah, kuwi kok dadi anyar. Kalau tuku nek aku cek duwe. Masa ndek apa nek Mas? Dek ini pas berapa? Oh iya, tak belino 2, 3. Nggih pun pemirsa, semoga nanti Mbak Indah jadi kesini nggih, muga-muga teng diparingi sehat kabeh awake. Kemarin Kinara pilek lho ya. Terus ibune pijet lah, pas den dhuwur kae. Heeh. Iki ya kudu awake kudu ora penak neh pemirsa. Ngene to. Aku mari ya pemirsa. Iya, ya donga dinonga pemirsa. Donga dinonga tan pemirsa, kita doakan yang terbaik, semoga doa baik kembali baik. Dan semoga doa yang tidak baik ya wis cukup stagnan di situ saja, tidak sampai kemana-mana ibaratnya ngono. Intinya kita mendoakan yang baik. Terus pejuang garis 2 semoga diberikan keturunan yang saleh-saleha. Pakai bandu Bu payah. Iya. Iki kupengin rek mbok bandu niki piye lah mbok cepeti. Nggih, wedang istirahat Intan. Intan tak sayurne asem. Tak gorengne endok, iwak pindang, sambel. Lalapannya semongko wis. Ya seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jos. Bu Jos.